Dia seneng ning TikTok kok, dia mesti ning TikTok kok. Nggih. TikTok anu cik, belum terkalahkan untuk Nggih, terus platform favorit. untuk live-nya masih menyenangkan yang TikTok. Mergane nek giveaway. Oh nggih. Enten giveaway. Nek giveaway. Iki apa? Mau dodolan apa kan saged sekali. Heeh. Jadi ini nggih terus nomor 1 platform marketplace. Piye iki lan di gambare? Oh lah. Untuk tripod rong ki. Wes. Oh ya alhamdulillah. Iki Wes. yo background-e kok ya Tas tuh. Iya ta. Lah wong yo ngomah pinggir sawah wae omah ngopo. Ya iya. Prana Sumira telah bergabung, Bagas Kara juga sudah bergabung, terima kasih. Mas Irwan. Jangan lupa di tap-tap layarnya dulu nggih. Sambil kita nunggu teman-teman, mudah-mudahan di tap-tap layar ini sambil banyak kebutuhan nih di tap-tap layar iki mau. Ngopi, ya iki ngopi udut ki. Sudah siap. Ngopi. Sing akeh karena secara visual ya beda ya. Visual beda. Ternyata secara visual ya beda. Karena itu ketoke sik favorit ning nggone TikTok iki. Memang ya. Iya, bener. Tetap ora tergantikan kok. Lah piye lah wong platformnya menyediakan fiture kabeh. Oh, enek giveaway. Ini jane iki mesti ya en. Ae dhewe wae sira ngerti mungkin Mas. Iya, memang kudu di kayak mau to dicoba meneh. Nek jane pengine kan nek iso kan awan TikTok. Pengine ning nggone iki. Badut teko meneh. Ngono ya jane ya. Badut iya neng. Satria Bejikan juga bergabung. Jangan lupa di tap-tap layarnya, syukur dikirimi bunga-bunga, mawar-mawar atau kopi-kopi ini ya. Jadi ini ben enek gayung-gayung. Cocik. Di jagungan ini kepiye? Jagungan ki nek kudu enek pemanasan kok nek jagungan urung enek pemanasan ki rada angel. Nge-freeze uteke. Heeh. Manut aku ki meh bahas apa ya manut. Manut. Lah iya. Dadi nek kaya puisine Terelie ki lho. Hei. Jangan bertanya padaku. Aku juga tidak tahu. Ayahku tidak tahu, leluhurku juga tidak tahu ngono ki lho. Jadi ketok iki puisi sing ditujukan untuk orang-orang yang lupa tentang leluhur-leluhur. Salah ijine kan jalur budaya perkerisan pertusan aji kan mengingat leluhur kuwi penting ternyata Mas. Eling sanat utawa ngerti sanat. Iya. Arep ngirimi lagi ono saldo gak apa-apa. Ra masalah, aku ki wong santai lho. Pak, kula pados literatur dapur campur baur kok mboten wonten nggih, Pak. Memang sedikit kalau untuk dapur campur baur itu secara literasi ning Google sedikit. Jenenge we campur baur. Kuwi nama kuwi tersemat ki ya mergo kesepakatan kita saking yo bingung arep jenengi dapur apa terus ora enek ning literasi ya campur baur ngono ae. Prana Sumirat ki tau ngirimi aku pusaka Mas sing wis tau tak sepilke mbiyen ki lho. Iya. Ape kae? Heeh, tak sepilke. Mbah ujupe apa ki ra ngerti ning tak tampa, tak rawat ngono. Ora tak dol lho, Bos. Tenang ae. Ijik. Ijik tak sepilke apa piye? Ya, tak jikoke sik ya. Gak apa-apa. Mas Siswiyono WS sudah bergabung, selamat bergabung. Ini sementara ini dulur-dulur tolong dibantu tap-tap layarnya dulu, terus di-share pada teman-temannya.
dibagikan supaya nanti tambah-tambah penontonnya. Jangan lupa juga kalau ada saldo di gift juga. Jadi penontonnya ben angkat dulu. Jadi memang kita join live saya dan Palu Gada ini gantian. Kalau kemarin kan dengan akunnya Palu Gada, akun artis ya populer. Ini remuan karak ora tahu live ya angkatannya sithik. Dia mau dicoba. Yang penting Gak mau dicoba live neng gone. Nah, HP men iki patrem mau iki. Heeh, patrem. Jan elak tenan mbuh diujupi apa nanti aku dikirimi ngene. Ya tak simpen, mau jenenge wong tukang nyimpen kok. Kon golek neh ae, kon ngirim meneh. Nah, rencanaku ngono, Mas. Kayak didol. Rencanaku ki ngono. Sing oke nek ngirim iki 9 ngono jane. Oh. Iki kari telu penonton. Mas Aris Saputra. Apa-apa. Mas Aris Saputra, sehat? Iso apike koyo ngono. Iki mau aku di apa kuwi dikirimi dulur pusaka iki cacahe enek 20 dina iki. Dina iki? Dina iki enek 20 sapa sing urung age teko jane. Kok oke men? Oke terminal kok kene iki. Terminal iki gampang oke. Yo jenggo transit ning ya to, metune ya cepet ya to. Iya, justru ngono kuwi. Lah wong kene iki iso-isone kan mung jaga ngrawat ben lumintu kabeh iki. Dadine apa secara tradisi, secara budaya iki mulai kita kenalkan kepada anak-anak muda, kepada generasi-generasi yang baru supaya terus lestari. Seneng banget aku ketika anak cah nom terus seneng keris, terus kemudian mereka mulai ngulik, belajar dan sebagainya. Itu saya senang. Walaupun sebetulnya kita juga masih belajar dalam bidang itu ya, tapi sama-sama belajar istilahnya. Iya, ora enek rampunge nek wong sinau jenenge wis sinau. Ora rampunge. Ki mau meneh nek kabar nek sedulur sing meh mara, enggak tahu meh ngulik apa nek kula ajeng sowan ajeng sinau perkerisan. Waduh Mas, kula niku nggih tesih anyaran wong kula niku nggih tesih sinau. Saged nggih mungkin sinau bareng. Monggo pinarak. Alhamdulillah ora enek sing superior, ora enek sing inferior, kabeh iki padha. Heeh. Gitu. Akeh hal sing kita iki juga kudu cari informasi saka dulur-dulur sing teko, sing bahkan lewat media-media online segala macam. Iya, kuwi iki terkait kuwi to. Kuwi iki gur padha karo ngene iki nek saya melihat kan soal pembahasan terkait keris itu kan tidak, menurut saya semua orang punya hak untuk berbicara tentang keris ya. Itu poin satunya. Berbicara tentang keris itu kan apapun bebas. Dia mau berbicara dari sisi apa? Sisi dapur, sisi tangguh, sisi pamor, sisi mistis, terus seni, sejarah, itu semua orang kan bebas. Kemudian ada pertanyaan, terus kebenarannya di mana? Kebenarannya bagaimana? Kan begitu pertanyaannya. Duh, kalau soal kebenaran, saya pikir kebenaran itu juga tidak ada yang absolut, tidak ada yang mutlak. Atau kebenaran itu, kebenaran itu juga bertumbuh. Misal salah satu contoh, dulu waktu saya belum punya anak ketiga, anak kedua saya itu anak ragil. Itu kebenaran bagi saya waktu itu. Gitu. Kebenaran bagi saya itu. Kleru neh. Saiki kleru. Kebenaran ternyata tumbuh dan berkembang, kebenaran itu. Maka ketika melihat sebuah keris, kita bisa melihat kebenaran itu yang mana
Itu kan hanya soal perspektif toh ternyata. Tinggal kita sedang berada di sudut mana untuk berbicara. Terus orang lain sedang di sudut mana untuk berbicara. Jadi saya pikir tidak ada yang superior atau inferior kayak mau benar. Ternyata semuanya hanya soal masalah cara melihat dan sudut pandang. Betul. Lah nek sangat disayangkan kan jalur kita kira iso diomongnya kan ya jalur sepi toh Mas. Dalam arti kan peminat ya tidak sebanyak opsi-opsi lain kan kira-kira ngono. Wis jalure sepi tetapi apa itu hal sidik wae iso memicu perdebatan tentang kebenaran-kebenaran satu dengan kebenaran yang lainnya kuwi. Jadi ini seolah-olah lagi orang mau masuk, orang baru mau masuk, orang pengen kenal, pengen sinau, pengen weruh lebih dalam mau masuk itu sedikit terbentengi dengan hal-hal itu. Waduh, neng kono kisruh, neng kono kisruh. Itu ya amat disayangkan sebetulnya. Seharusnya kan nek jenenge jalur yang sepi, kita membuka ruang saoke-oke sing dimana ki setiap orang baru mau masuk, pengen sinau, pengen ngerti, jalur apapun bisa dimasuki, mbok arep itu jalur esoterisnya, jalur nguri-nguri budayanya, jalur tresno secara visualnya, jalur untuk mencari historisnya itu kan ditompo kabeh. Iya. Sepakat. Kayak pembahasan semalam yang semalam kita bahas dan kita ulas itu kan tentang keris itu merupakan sebuah simbol atau mungkin sebuah tanda atau perantara hubungan antara manusia satu dengan yang lainnya. Itu kan yang barangkali mungkin itu jalur-jalur yang sepi tadi kurang begitu banyak peminat barangkali. Tapi juga tidak menutup kemungkinan untuk memperkenalkan keris kepada khalayak muda, kepada orang-orang baru, kepada generasi baru. Tentu ini kita harus menyentuh dari sisi mana kan begitu. Tujuan kita itu kan untuk melestarikan agar anak-anak, terutama anak-anak kita sendiri itu mencintai keris itu dan tidak melihatnya dari satu sisi sudut pandang saja. Sehingga ya semua generasi atau anak cucu kita nanti itu mengenalnya itu lengkap, mengenal keris itu lengkap dan bisa juga untuk diturunkan kepada anak turun kita nanti kan begitu. Memang benar segala halnya itu mesti ada pakemnya, termasuk pusaka, pertosan ajian itu kan tentu juga ada pakem-pakem yang memang disepakati. Tapi itu jangan didominankan di awal lah. Harus begini, harus daki-daki beginilah. Ndah nanti mesake sing baru datang, terus mau masuk, terus dia pengen menggeluti tentang tosanaji, ada rasa ketakutan di situ. Wah, engko yo nek salah, aku takon ngene nek salah segala macam. Kadang makane kuwi iki harapane kita iki minimale begini, ndelalah kita kan didelehke nenggon sekarang ini bergerak pada bidang tosan aji. Minimalnya kita sing luwes, sing demes, ora nesunan. Ya toh, Mas. Iya. Ketika input-input tentang komen, bahkan ki ngisruh. Kita iki nek wong ngisruh lho ora tau nesu. Nek tolong buktikan kerisnya bisa terbang ngono. Ini ya tak burke, tak ngene iki. Wes aku yo ngomong ngono. Nah, ngono kuwi. Penting aja sing dominan ki temperamen kita lah. Penting alon-alon wae. Apa ngerti penemuan? Iya, saya sepakat kuwi karena juga dalam hal keris itu tadi bahwa soal pendapat benar dan salah itu kan kita ini kan sedang mengomentari sebuah keris yang nyata-nyata keris itu adalah milik kita sendiri. Kalau kita mengomentari keris milik orang lain mungkin salah. Tapi kan kita sedang mengomentari keris yang nyatanya memang milik kita sendiri. Jadi kalau saya meyakinkan begini. Kalau semalam itu kan pembahasan yang kita bahas itu kan saya semalam sedikit ingat itu menyampaikan bahwa keris
itu ternyata kan saya duga dan saya yakini betul memang tidak untuk berperang, tapi bisa untuk membunuh. Tetapi keris itu secara fungsi kan untuk ageman. Secara fungsi untuk ageman. Ageman itu merujuk kepada diri sendiri. Kalau misalkan sekarang ini kan saya memiliki sebuah keris dengan pamor tambal misalnya. Nah, secara filosofis saya mengartikan atau memaknai karena itu ageman untuk pribadi, maka berarti keris itu untuk ditambal atau untuk menambal. Nah, apa yang ditambal? Untuk menambal. Karena ageman kan tidak mungkin untuk menambal gendeng, menambal atap, talang, itu kan ya ora mungkin to wong ya ageman. Yo nek sing duwe menggalih ngono, pengen ngono yo gak apa-apa, tapi kan nek mbok yo kita anu ya to, ora secara nggawa keris terus ditambali ning anu ngono. Jadi yang ditambal itu kan milik kita sendiri, yang ditambal itu kan kekurangan yang ada dalam diri. Nah, harapannya begitu. Saya pikir tapi kita sing jelas omongannya kita itu kan ya jangan dipercaya 100%, bisa benar, bisa juga tidak. Lah wong yo nek engko percaya karo kita musyrik nanti paman. Percaya karo sing ngecat lombok. Karo sing urip. Sugeng dalu Mas Andri Sulistia, nano cah Mas Andri Sulistia. Wis. Yo keris baru dapat. Mas Andri Sulistia iki daleme pundi niki? Kok namane asing? Teng komen biasane kok. Oh lho, apa meneh kuwi? Le. Lagi barang baru. Anyar. Ya kayak di babar terus di kayak rego nek enek sing kersa mbok menawa. Iki griya Jawi ya wis cair siji kok jan elok. Lah ora nge-give piye griya Jawi? Lah ya jan. Asal Jogja domisili Kaltim. Lah ndek wingi bar tak rasani Mas. Jogja iki piyayine top dolin. Sae-sae andap asor ora gigih mangsa. Terus sopan santune ampuh, unggah-ungguhe top. Jan. Aku percaya nek wong Jogja iki wong apik-apik. Iya, cita-citaku biyen kuliah ki ning Yogya, terus ketompone ning Solo ya wis ning Solo aku. Derek nyimak nggih, Mas. Nyimak. Monggo. Niki acarane daulate ngene panjenengan. Mboten hose namung remukan karak. Arep lelang ya mengko iso lelang. Arep saged giveaway penontonnya 100 engko palu gada giveaway. Tak kei giveaway, ora usah ngedak do mumet ya to, tak kei. Mar berapa Adik? Lho Mas Slamet Riyadi sing ndi Mas? Kakak sing ndi Kakak? Yang mana Kakak? Abangku, yang mana Bang? yang ini ya. Mas Slamet Riyadi. Nah, Mas Slamet ki harapane wong tuwane iki mesti ki pengene slamet dunia akhirat. Ngono ki. Iya. Lah menariknya begini. Ora usah dadak nek arep lunga kok omah. Di zaman dulu orang memberikan nama kepada anak-anaknya, nama kepada seseorang itu kan simpel sekali. Jadi di tempat saya itu ada orang itu dengan nama Tondo. Sebutannya Mbah Tondo wis sepuh. Wis itu saiki. Wis itu. Ya Tondo ngono ya. Tondo tok ngono kuwi. Artinya nama itu kan sederhana dan mudah dipahami, kemudian memiliki memiliki simbol makna bahwa kelak di kemudian hari orang itu akan menjadi tanda untuk dikenang kepada anak cucunya, barangkali demikian. Lalu saya pikir juga di dalam dunia perkerisan itu kan juga penuh dengan nama-nama yang sederhana seperti itu. Misal pamor singkir. Pamor singkir itu kan secara merujuk kepada pribadi sebagai ageman. Singkir itu kan menyingkirkan segala sifat-sifat keburukan manusia, pemiliknya terutama. Karena ageman ya itu tadi bukan untuk orang lain.
Keris itu kan ageman. Sehingga apa-apa saja yang menodai atau membuat buruk atau membuat manusia itu hilang dari atau tidak murni lagi atau tidak suci lagi, maka dengan adanya itu doa dan harapan yang disematkan pamor singkir itu adalah untuk menyingkirkan segala bentuk hal-hal buruk dalam diri agar orang terhindar dari segala mara bahaya, barangkali mungkin seperti itu. Assalamualaikum, Hadir. Waalaikumsalam. Matur nuwun, Mas Santosono. Langit Jawa Timur piye Mas iki? Yo Mas Rahmat teko meneh ning kene. Oh, foto teko meneh. Wis tak follow ning mau. IG ra teko jotak no, tak unfollow. Kayak dia bengi yo 100 wong nanti akan 100 wong. 100 wong tak kei keris siji. Wah, undane jos Mas. Undane jos Mas. Oke, ora iso banter Mas. Belas ora iso banter. Dibagikan lagi teman-teman. Dibagikan lagi. Salah satu cara untuk menaikkan kok delay ya omongane tumpuk undung ini ya ora iso koyo nding ya. Apa ya tumpuk undung piye? Aman nih gunaku. Oh. Lah aku tumpuk-tumpukane koyo nganu. Salah satu cara untuk menaikkan pengunjung itu yaitu dengan cara satu dibagikan, yang nomor 2 jarimu kan enek produknya. Iki produknya urung tak kei soalnya. Yang nomor 3 itu adalah dengan cara komen atau nge-give. Maka mohon bantuannya ini produknya tambahane dan jaluk tulung kepada penontonnya untuk bagiannya di diri ya. Ya, pokoknya sesuai dengan peran masing-masing. Ya. Gitu. Mendung dan hujan tak bertuan Kang. Waduh, kene iki mau sempet prepet-prepet ning alhamdulillah ki aman Sulaiman. Ampun go balapan Mas Hondane maneman. Oh, Mas lah iki ra kuat. Balapan ora kuat. Iki nggo otok-otok jenenge Minti. Malang mak bres, berkah barokah. Diucupi ning ngono kuwi iki muga-muga rezekine ya melu bres. Ya ta. Ning ngene kiai iki njaluk donga iki biasane nggo gloteh. Ning kene ade ndongake terus kok gak tau enek sing ngegip ya. Ngegip kopi apa ngono lho jane. Ngegip kopi, ngirim-ngirimi buket bunga kan cocok. Ayo, padahal yang ora ditum-tum kene lho jane arek dhewe. Sing penak dadi tamu ngene iki tangane rasa waluwil. Oh, iya. Dan iki kan artis iki kan Palu Gada. Kudune host iki Palu Gada, aku iki tamu undangan. Iki acarane ngene bae. Penak kaya ndek iki. Umpama iki ya. Acarane ngene bae, umpama iki misale ya iki. Kita nge-host ngene iki jagungan, terus nanti nek penontonnya cukup lumayan, kita undang 1 atau 2 penonton untuk menceritakan pengalaman narasumber sebagai pengalaman untuk di bidang perkerisan, pengalaman secara pribadinya bagaimana, ngono piye? Ya iso. Engko nek enek sing dulure teko, engko kan iso dijak live, iso jak ngobrol. Ya ta iso dijagongi, ya iso. Utawa lewat jalur jauh ini ya iso. Iso. Kepengane ijo jaran goyang masuk ki. Aduh, iki murah iki Mas Buran. Murah. Iki nek karo keris larang keris. Ya aja to nek ijo lah wong iki amanat PTI saka ya aja nek amanat. Saka Bapak Resi. Ya. Umpama iki Prana Sumirat gelem ra iki jagungan yo. Kowe bercerita tentang keris piye, Wanira? Apa jeneng wonge? Ijen lah kuwi, jeneng dhuwur nonton itu kamera. Mesti mah cangkeme ketutupan brengos mesti alasane ngono. Cangkeme ora nyenyen. Lah ya, jan. Rawani ning Solo ya. Tak ijoli berojol jare. Aja. Nek iki aja, iki barang wingit. Iki iki ageman sing dinehi saka Bapak Resi. Dadine ora oleh di kon ngeramat. Ora entuk didol. Sone nggur tak rehab, tak dandani, tak cetke, tak balekke neh lho. Iso mening ngono ya. Jan.
Nek gelem tak goleke ngono kuwi warnane iso request. Regane yo 10.000 nganti teko 15.000. Iso sing orisinilan, sing iso mesin grand, mesin opo, garek request. Oh, kene iki sembarang kali palu gada. Apa lu mau gua ada? Wih. Wingi iki aku duwe kanca sing khusus memang nganu Mas, modifikasi Honda C70 Mas. Dewe memang khusus custom ning kono kuwi, terus digawe sesuai request ning kono kuwi. Lah wonge kan iki duwe 8 nek ra songo barang C70. Rencanaku ki meh tak borong kabeh pengen kuwi. Lah terus tak dol genti golek bathi mang-mangatus ngono kan pikirku ngono kuwi. Niki yo makane tak duduh-duduhke sik. Sapa ngerti enek sing kersa iso tak kirim lewat JNT Kargo teko ndi-endi iso ngono kuwi. Kono enek stok e. CB100 wonten napa mboten, Pak? CB100 sementara durung lagi fokus ning C70, Mas. Nguaske terase Pak D iki iso ayem ngono kuandani kok. Wis ta. Lho ngarepan ke ya sawah. Isine jangkrik ro kodhok renek wong liwat. Stoke enek kok kono. Eneng. Eneng. Kirim Sing penting enek wektune jenengan njaluk dikirim teng putih-putih saged, ya ta. Yang penting waktu njaluk ya. Fotone kok. Nah, iki lho. Nah, iki kan waktu toh. Nah, angger enek wektune iki beres. Masuk. Nah, lho Kang tekoki dapur napa niku Pak PB? Megantoro. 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 Sepil rongkot timo bluntang. Iki Mas, ya. Oh. Timoho. Wah, oh, tutul macan. Istimewa. Pendok selorok cukit. Ditambah lagi penontonnya nanti 100 orang nanti akan ada giveaway dari Palu Gada wis DKI naik. Asal hilang. Ngono, tak kei. Jadi melanjutkan tentang pembahasan, wah tak kira nyolo. Pembahasan tadi ya, kita melanjutkan tentang pembahasan sampai ngendi kamu di jagungan ini tentang mau kita tondo. Tondo ya. Ayo. Jadi secara kalau saya mencerna yang ada itu kan ternyata namanya itu cukup simpel. Misal pamor tambal, ya berarti nggo nambal. Terus pamor singkir berarti nggo nyingkir ke. Tetapi kan kadang-kadang kita itu berpikirnya keris itu ditujukan kepada pihak lain. Ternyata kan sebagai ageman keris itu tertuju kepada diri. Nambal ya nambal diri. Nyingkir ya nyingkir ke kelakuannya di sing elek, gitu. Diri pemilik. Iya, karena dia kan sifatnya ageman. Piye? Tapi ngene, tidak hanya sebatas nama itu diberikan ya mung sebatas oh aku nggawe iki tak kei jeneng kan tidak. Ada proses panjang yang menyertai toh. Ning kono kuwi iki zaman biyen ki empu ya lah ora usah ngomong ke zaman biyen empu-empu sekarang pun apalagi nek urusan dengan pembuatan sebilah pusaka. Kuwi kan unsur-unsur koyok tirakat itu kan melekat toh Mas. Jadine mesti ki setiap menamai keris ketika keris itu jadi kuwi iki membawa unsur akeh banget di belakang. Doa, harapan, jerih payah, keringet, terus ngampet mangan, ngampet turu. Sebelah keris ki nek gawe kan ya ora mung sedina rong dina, penempakane ngantek godres keringet ngono wae. Tentu nah barangkali dengan harapan disertai dengan tirakat yang tidak biasa itu, lah itu jan mandi tenan ketika kita bisa memaknai sebuah nama itu menjadi simbol atau mempunyai makna atau filosofi. Iya, saya pikir karena meskipun nama itu simpel, tetapi kan
untuk pembuatan dan penamaan itu butuh sebuah kontemplasi yang panjang, sehingga memang pemikiran pembuatnya itu tersemat atau tersimpan atau terserap di dalam sebilah pusaka yang memang tugas kita sebagai generasi yang nguri-uri, tugas kita itu ngunduh kuwi mau, mendownloadnya. Ya. Mendownloadnya tidak hanya sekedar apa ya? Jadi tidak hanya sekedar keris itu dalam bentuk fisik, tetapi secara pemikiran-pemikiran yang ada itu berada menyatu di dalam sebuah bilah keris itu tadi, sehingga caranya kita tinggal mendownloadnya juga, mendownload sekaligus nguploadnya apa? Apa yang akan kita tinggalkan juga di dalamnya untuk generasi penerus kita nanti. Gitu. Beda ketus ori kalih tus gawean pripun Mas? Wah itu wangel Mas, sulit ya, itu benar-benar sulit untuk membedakan. Dibutuhkan jam terbang, dibutuhkan itu toh kan yo apa ya maksudnya ini jenengan berbicara masalah gawenan yang dibuat tus itu ada kok, yo enek seloro yo anu nih itu ada angel enggak yo. Jadi yang penting makane itu angel itu kita sekarang kita nganggo seneng. Ini sing paling enak. Lah ya jadi begini. Karena kan kebanyakan pertanyaan itu kan tentang soal tangguh ya. Jadi pertanyaan yang muncul itu kan pertanyaan soal tangguh yang nyata-nyata sampai detik ini belum ada alat secara real untuk mendeteksi secara usia. Jadi kebenarannya pun masih simpang siur di kalangan beberapa pecinta atau mungkin pengamat pesan haji itu berbeda-beda kadang. Maka pilihannya hanya satu. Kita mencintai atau menginginkan keris itu karena apanya? Karena apanya? Karena keris itu usia, atau karena esoterinya, atau karena seninya, atau karena sejarahnya, atau karena tanda hubungan dengan seseorang, atau karena apa? Itu dulu aja, daripada kita mempelajari soal tangguh yang nyata-nyata di zaman sekarang teknologi itu kan berkembang secara melesat jauh ya, sehingga dalam konteks pembuatan keris pun tidak bisa dipungkiri bahwa keris itu orang mampu membuat sebuah keris yang mirip sekali dengan buatan di masa lalu misalkan. Apa meneh bergawe keris saiki gawe barang sing belum terpikir bisa lho. Bisa. Cuman sing wis eneng barang sing wis eneng. Contone ya. Nah, maka sebelum kita mempelajari soal tangguh, sebenarnya idealnya itu akan lebih indah ketika kita tahu tujuan kita mengkoleksi keris itu apa. Mengkoleksi misalkan tujuannya itu memang buat ageman. Pertanyaannya, ageman itu apa harus sepuh? Nah, tapi yo sah-sah wae jika memang sudut yang dimasuki itu soal tangguh ya sah-sah saja. Jika tadi memang pertanyaan yang harus dijawab, bedakan tus ori dan tus gawean iku pripun, itu harus banyak menyentuh bilah-bilah pusaka yang memang beredar di dalam masyarakat. Ya, sehingga nanti ya itu kan hanya persoalan waktu. Ketika 10.000 jam terbang itu ternyata tidak akan mengkhianati. Kita wis megang pusaka itu lebih dari 10.000 jam terbang itu kita akan sedikit banyak kita akan mengetahui bagaimana nanti dia itu ori, dia itu proses dan lain sebagainya. Tapi kalau kita jelaskan secara teknis, daki-daki dan lain sebagainya sulit juga karena ya bikinan baru pun itu bisa mencontoh pikiran lama secara utuh, secara sama dan secara persis itu bisa. Saya kalau punya masih kejangan
Paling Saya top punya pokoknya seorang teman. lah Mas gitu. Jagungan. Saya itu punya seorang kawan, dia berkeliling kepada pecinta atau sanaji dan sebagainya, bahkan dia diundang khusus oleh seorang pembuat keris dalam artian entah piye intine dulan moro, kemudian orang itu memang bisa membuat sebuah karya keris itu mirip sekali dengan keris-keris tua. Kawan saya ini bertanya, tapi cara bedake ini gak ane sing iso bedake mengaku tok sing gawe. Piye nek kuwi? Lah iya. Tekok sing gawe. Ciri-cirine piye? Gak nang sing roh mengaku. Lho piye? Nah iya. Karena ya sulit juga. Kula nate tumbas jare tus ori onlinean tekan omah malah klebu jian angel tenan bedake. Nggih, nek itu dianggap saja memang pembelajaran SPP bulanan. Atau pendaftaran sekolah ngoten mawon. Iya. Kita penak ngoten. Iya. Yang paling cara cepat belajar itu adalah memiliki keris sejumlah 10.000 ke mau. Jadi 10.000 keris dicekel bedake. Kita akan punya cirinya sendiri yang tidak bisa diomongke ning wong liya. Oh iya. Iya. Isone yo bahkan ciri-ciri yang kita pahami itu pun itu hanya sebatas keyakinan kita saja. Betul. Maksudnya kita secara rigid untuk menyampaikan ya kesulitan juga. Tetapi saya yakin bahwa ini kitos. Kan ya unsur keyakinan lagi. Jenenge we tangguh ilmu perkiraan, tidak ada ilmu kebenaran, kan kira-kira begitu. Dan tidak bisa dipungkiri bahwa kita pun juga sering kena ini apa ya. Jadi sering mendapatkan barang yang nyata-nyata prank ngono kuwi mau. Itu hal-hal yang saya anggap juga SPP juga. Saya anggap SPP tidak apa-apa. Artinya hal-hal semacam itu di dunia perkerisan saya pikir banyak. Nah, maka daripada itu kembali lagi kalau saya dalam sudut pandang keris itu karena itu keris itu saya itu suka, mencintai dan mengkoleksi juga, itu lebih kepada tujuan saya untuk apa, sehingga dalam tujuan itu adakah yang bisa dimaklumi, adakah yang tidak bisa dimaklumi, kan demikian. Misal karena saya mencintai keris itu kan saya menganggap sebuah di situ kan tersemat banyak metafora. Jadi di dalam keris ini kan banyak sekali hal yang perlu kita gali, mulai dari pamor, mulai dari dapur, mulai dari pemikiran-pemikiran yang tersemat di dalamnya ya, yang perlu kita tiru karena itu merupakan juga bentuk ajaran-ajaran yang ditinggalkan oleh leluhur-leluhur kita. Betul. Sing penting ki nggur siji sing penting. Nek kita memang pemaharan via online itu sing dituku keris, sing teko sing penting aja sabun ngono wae. Dadine kita iso nek sing dituku keris ning tekone sabun lah kuwi iki lagi apes tenan nek kuwi. Nek mung sing teko tidak sesuai dengan ekspektasi tetapi tetap sama kerisnya barangkali apalagi soal tangguh ya, apalagi soal tangguh itu ki kita iki wareg ya Mas. Wis bolak-balik aku tuku barang terus teko ngrembeh terus bolak-balik. Nah ini contoh sebuah keris favorit bagi saya, dapur yang juga favorit. Ini dalam pembuatannya itu mesti butuh waktu kontemplasi panjang. Di bagian bawah itu terbentuk loh, kemudian di atas lurus. Ini saya pikir kan sebuah makna yang sangat mendalam di dalamnya, bahwa manusia hidup itu kan tentunya banyak sekali yang ingin dicapai dalam keduniawian ya. Dalam keduniawian itu yang perlu dicapai. Tetapi pada akhirnya semuanya tertuju lurus untuk vertikal. Semuanya
menuju kepada puncak spiritualnya masing-masing. Dari kita berjuang untuk kesuksesan di dunia yang nyatanya tujuannya adalah untuk akhirat misalnya. Ini kan sebuah makna yang dalam yang pembuatnya ini betul-betul sangat memikirkan betul apa yang akan ada di dalamnya dalam sebuah bentuk dapur keris bernama Megantoro ini. Ini ternyata duniawi itu ya penting juga, meskipun dengan prejengan lo ya di bawahnya tentang lika-liku, tentang segala persoalan, keinginan, kebutuhan dan segala macam. Loh, nyata-nyatanya jalan satu-satunya untuk keurusan ukrawi itu yo dunia toh Mas, ora enek dalan liyane to. Apa enek patas lewat jendela, nanti lewat buri teko ukrawi ngono kan ya eneng to. Nah itu kan namanya kan akhirat. Gitu. Berarti kan akhir. Sementara dunia itu kan berarti awal. Ya. Ini kan soal waktu yang bernama masa depan dan masa lalu. Lah bagaimana membedakan antara masa depan dan masa lalu ketika 1 detik saja itu sudah menjadi masa lalu? Ternyata masa lalu dan masa depan tentang dunia dan akhirat itu berkelindan. Berkelindan, menyatu jadi satu begini, jadi satu. Nguplek. Lah, itu yang saya maksud, dia tersemat dalam satu bentuk dapur bilah keris bernama Megantoro ini. Ternyata dia berkelindan antara lu dan lurusnya itu. Jadi satu, tidak terpisahkan. Dan ini betul-betul indah. Sebuah dapur yang nyatanya lo berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Lo 5 yang begitu. 5. Lah yo menyematkan segala pesan, peristiwa, makna, doa itu di sebilah besi aji sing ning kono iso kita turun temurunkan kepada anak cucu iki jan tos tenan. Yen kok yo padahal nek zaman biyen ki nek diomongke alat pembunuh ya iso tinggo membunuh. Bisa tinggo membunuh. Tapi ternyata di balik itu pesan moralnya ngeri. Itu luar biasanya di zaman dulu itu kan memang orang hebat-hebat di zaman dulu itu begitu dalam membuat karya-karya itu. Tentu dalam setiap dapur yang dibentuk, pamor yang dibuat itu mengandung pasti disesuaikan dengan peristiwa keadaan pada waktu itu. Itu luar biasa sekali. Dua apa? Di lagi? Apa ini? Mas Panglima Kurawa hadir. Iki klangenan. Ndek mau tak kei ning video VT. Pengen ya tak buka. Ya, sisan skill no. Hadir, nuwun Mas Rizky. Suwun sanget. Pendok Gongso Lawasan. Iras. Ngeni banget iki. Jenengan seneng. Seneng hari ini mesti seneng. Dedere Tayuman nggih. Nggih, leres. Dedere Tayuman. Nek Cendana ki anu. Ambune iki iso tresno tenan aku. Dibuka ngono iki rasane iki ayem tentrem. Aku ki ya duwe, minyakne. Sing orisinil kah? Kebo kantong, dapur kebo kantong. Gandike di atas di tengah bilah. Ya iya. Le mikir biyen piye iso teko kono. Lah iya. Padahal identik dengan keris rakyat jelata. Tapi digawe nyeni ya piye, Jan.
Wih, aku duwe minyak. Kuwi warangkane, tinggo warangkane ta? Ora sing nggo warangka ya. Sing nggo warangka ya duwe dhewe. Sing bilah. Wah, gayaman Cendana Wangi Iras, wah marai ingin. Monggo lho. Ini. Ingin ya lagi langsung to Mas. Sekian. Nek Tak marke pira wi sebutke no. 15. Saya buka 15 juta. Hai. Nah, kelangenan banget ya Mas ini. Kelangenan ki ya memang sing dituku ki kan tidak hanya bentuk kerisnya tetapi rasa yang tersemat di dalamnya. Misalkan kelangenan ya iya. Lah kuwi maksudnya kan misale aku ki seneng karo keris. Keris kuwi menandai saya dalam keterpurukan, dalam ketidakberdayaan mendapatkan keris itu lalu bangkit. Nah, rasane kan tersemat tertinggal di situ ya. Tersemat dan tertinggal di situ yang barangkali yang dimahar itu bukan hanya barangnya tetapi rasane kuwi. Lah rasane kuwi dihantarkan dan disalurkan melalui sebilah keris itu tadi. Makanya kalau saya menyebut keris itu sebagai simbol atau tanda penghubung antara hubungan manusia dengan manusia. Iki soalnya keris pertama kali sing tak tuku ya Mas. Aku kulaan dhewe iki ya keris iki. Lah kuwi kan angel lerek ngijoli kuwi. Lek ngijoli kuwi kan angel. Keris pertama sing dadi kesenengan gek ndelalah mbiyen ketika aku seneng ku lah wong pertama tuku kira ya penuh karo kesalahan, penuh karo kekeliruan, melekat to Mas hal sing ngono kuwi iki. Terus aku tuku iki, terus kan ya jenenge wong seneng-senenge duwe keris pertama kan didudoh-dudohke ngono kae to. Andelal, wah entuk dapur langka kuwi kebo kantong. Wah iki apik iki. Iki ngene ya. Saka senior ki ora nyacat iki wele lah bungahku masalah. Makanya terus tak rawat nganti teko sayahe. Engko ke mbiyen ketika pertama kali tak tuku terus enek sing nyacat ngono ki terus gelo aku balik. Nah iya. Makanya cek tak rawat tidak mergo enek sing nyacat kuwi mau. Ya makanya saya pikir kan itu yang di mahar. Saya pikir kan yang di mahar itu bukan sekedar bilahnya tetapi pengalamannya itu, ceritanya itu, terus nilai peristiwanya itu kan gak terulang. Iya. Karena kalau saya memikirkan kan begini, karena tadi ya keris itu kan sebetulnya kita itu tidak bisa memilih keris. Kalau menurut saya, keris itu juga memilih tuannya. Jadi dua belah pihak ini kan saling dipertemukan oleh semesta. Saya berpikirnya kan begitu. Karena mengingat tadi bahwa masa lalu dan masa depan ini kan juga berkelindan. Maka sebagai pemilik dan agamanya itu juga berkelindan pula. Dia tidak bisa terpisahkan. Sehingga satu pertemuan keris pertama dan kedua dan ketiga, peristiwa itu kan tentu memuat semiotika yang perlu kita pelajari lebih dalam. Apa makna yang ada di dalamnya? Apa yang perlu kita gali di dalamnya? Oh, karena saya mendapatkan keris kebo kantong, saya mendapatkan pada waktu pengalaman begini. Nah, saya pikir kan itu yang tak ternilai sehingga pemaharan itu tidak ada nilai mahal dan murah di sana akhirnya. Saya pikir kan iya. Makanya kuwi kan apa jenenge untuk menyamaratakan meskipun ya ora iso sih secara nilai peristiwa, secara nilai simbol dengan nilai barang, aku kan terus ngoyakke to Mas, ngoyakke gen iki nek disawang ya gen apik dan segala. Dalam arti ngoyakke secara visual. Sandangane tak ganti kayu cendana NTT wangi. Terus pendoke tak ganti sing gongso lawasan. Mendake tak ganti sing lawasan kuningan, dedere tak kei tayuman. Yo gen anu lah, gen yo juga secara visual dia memiliki nilai. Wih, mantap keris pertamanya Pak Palu Gada. Oh, Mas iki Mas, pertama kali aku di keris ya ini kebo kantong ini. Pinten niku Kang 15.
nilai historinya tak nilai harganya. Betul. Memang tak ternilai. Kalau nanti ngedot jarang goyang jani ya gak ya gelo ning mung tak sambat sok ijo luwih apik. Enek cerita begini Mas. Wah, jenengan aksara Jawa ya aku ra iso maca Jawa. Mas dolan nanggung, Mas dolan ganggung wis kuwi. Begini, saya pernah beberapa kali menjual atau mengalih rawatkan keris itu sing kembali lagi kepada saya. Salah satunya Sempono Bungkem sing kembali lagi. Itu sudah 2 tahun lebih itu sudah dipegang yang punya, tahu-tahu renek udan renek angin terus telepon, Mas, ini kerisnya tak kembalikan kepada jenengan begini karena memang ada faktor kebutuhan dan lain sebagainya. Itu kembali lagi, sing keris itu beberapa bulan sebelumnya itu saya diskusikan dengan Mas PB, tak diskusikan karo Tosan Aji. Wah, aku mbiyen ki sing paling gelo ki ngedol Sempono Bungkemku, bolak-balik kan aku cerita jenengan ngono to, Mas. Ya. Lah kok dikeki kawah yon balik iki. Ya, aku ki terus mikir bahwa iki ki ujube ae dhewe menyimpulkan sebuah doa terus krungu karo panitiane langit langsung dijabahi utawa memang rasa seneng ki memang dadi gondelan tenan sehingga secara esoterisnya pusaka itu juga akan kembali atau piye leh memaknai kan jalure akeh banget iki Mas. Jalure kebat. Makanya sampai sekarang tak rawat. Sempono Bungkem. Tak kei rego ya ugal-ugalan. Betul. Nek perkara engko nek payu ya monggo ora iki lho. Lah iki keris sing tak dadekke rasan-rasanan sih. Aku ngono. Nah itu kan menjadi indah, ageman yang indah dengan cara kita berpikir sudut pandang yang begitu. Karena memang perjodohan itu tadi kalau masih jodoh meskipun sudah dimahar orang ya kembali lagi. Sehingga secara perjalanan kita menikmati peninggalan leluhur ini betul-betul kita memahami dengan segenap rasa yang ada. Rasa ini kepada keris yang kita miliki itu bagaimana. Lalu kalau di situ saya pikir kan begini. Dalam konteks peristiwa yang terjadi dalam pertemuan antara pemilik keris dengan kerisnya itu tadi adalah pintu masuk kita untuk menemukan atau mengalami peristiwa berikutnya. Misal salah satu contoh keris tambal kayak mau ya. Contoh keris pamor tambal. Oh, kalau saya beberapa waktu lalu kan saya mendapatkan keris dengan pamor tambal. Artinya sebagai ageman saya karena dia berada di sini, meskipun di sini adalah tempatnya terminal, berarti ini ageman saya, maka saya rawat. Ini barangkali di kemudian hari ini adalah sebuah pintu masuk untuk supaya menambal diri. Segala kekurangan saya ini nanti di kemudian hari akan ditambal atau mungkin saya akan berusaha menambal bentuk-bentuk kekurangan. Artinya di situ adalah bentuk-bentuk untuk supaya saya berintrospeksi diri. Apa toh kekuranganku? Apa toh kekurangan? Dan benar beberapa hari terakhir itu memang saya sedang berpikir iki kepiye. Biasanya orang tak pikir belas ngono. Lah ya ternyata memang meniatkan segala sesuatu itu disertai dengan simbol itu berbeda karo hanya sekedar niat ning jero ati. Barangkali nek niat ning jero ati iki sing ngerti nggorak dhewe Gusti Allah lah kira-kira begitu. Kecenderungannya nek dengan sikap-sikap yang seperti itu kan kita iki sok-sok gampangke terus akhirnya lali dengan tujuan niat tersebut. Nah, beda cerita nek karo kita to. Kita iki nenggone lingkungannya kita ini kan harus sering menyampaikan niat itu tidak hanya sebatas kita menyampaikan nenggone tondo-tondo dulur-dulur dikandani dan segala macam, melainkan juga bahwa disimbolkan itu juga perlu. Ketika disimbolkan itu kan, kita lagi sok-sok jenenge lali dan segala macam, buka lemari ngerti kersi dadi eling niat meneh kok. Nah, aku ki ditambal. Iya toh, aku ki ditambal. Aku ki duwe simbang.
aku ki duwe kebo kantong, aku ki duwe iki. Pikiran dan memori kan langsung flashback ke belakang bahwa oh, aku mbiyen tuku iki ternyata ya memang dengan dasar niat introspeksi. Aku ki ngene, aku ki ngene. Sehingga kita iso metani meneh. Oh, secara sikap, secara laku, penyampaian dan segala macam kita iso metani kae. Nah, ini kan yang menjadi unik di dalam setiap pusaka ya. Jadi ini saya semakin banyak pusaka ki, Mas. Itu ki ngene. Semakin banyak pengeling-eling, Mas. Dan rasa-rasane iki nek metu kong kan tak delehke ning nggon omah samping kae. Saka omahku tengah kae metu ning omah samping jelek ngerti pusaka ndaki-ndaki uki-uki ngono kae. Buka iji celap ngono ki. Waduh aku dielingke tutup neh. Buka liyane. Waduh dielingke meneh tutup neh ngono kuwi. Nggo rene nggur dielingke we. Lah iya. Lah kuwi menariknya pusaka kuwi. Keris kalih wayang lawas meh sami Mas. Dioyak sok ra kecekel ana malah lah niku jenenge jodoh-jodonan niku ngoten niku. Wis tetep melekat. Angger wayahe, angger keneng, wis ora arep ndi tetep keneng. Lah ora usah dioyak, Mas. Kita itu sering mencari yang tidak ada, lalu menemukan yang ada. Gitu. Kan kerep tau kita itu mencari yang tidak ada kok dicari. Yo ora ketemu. Lah wong ada kok ditemu. Lah yo genah. Gitu. Kayak ketokan kuku lah. Lah iya, makanya kan biasa seperti itu. Butuh golekine angel, nek ra butuh teng gledak. Itu yang saya maksud bahwa hubungan antara keris dengan pemiliknya ini melekat, dia berkelindan tidak terpisahkan. Jadi tidak bisa kok terus kita oh saya memilih keris ini, memilih keris ini. Saya pikir agak sulit ya, agak sulit itu karena dia memang harus dua-duanya itu matek. Ada hubungan gitu. Jadi terjadi bonding di dalamnya, maka secara rasa, secara kegunaan, secara fungsi yang kita inginkan biasanya lebih cepat berjalan. Itu saya mengalami peristiwa semacam itu dalam keris. Itu banyak sekali yang bisa saya ceritakan. Ada keris udan mas misalnya. Terus saya ada punya keris dapur Polomisani. Terus ada dapur ini apa jenis kolonada. Saya punya keris tambal itu tadi. Terus saya banyak sekali yang ternyata ketika karena itu ageman, saya tujuannya adalah mencari dan menggali, lalu tak arahkan itu kepada diri sendiri. Oh, ternyata kekurangan saya itu ini, misalkan. Oh, ternyata begini. Oh, saya barangkali harus begini. Itu kan sebuah makna yang mendalam yang ditinggalkan oleh pemilik atau pembuatnya di zaman dulu dengan penuh luar biasa sekali untuk membuat seperti itu. Langsung di WA karo Mas Gama. Mas kebo kantongnya pinten niku ngono kuwi. Apa ya? Niki. Oh. Sak moten pas ya Mas jare. Mumpun pas sih Mas. Tapi kenangan kok Mas. Tuku kenangane Palu Gadok. Jenengan tuku kenangane Palu Gadok ya istimewa. Iya nek keris apik. Wih, apa kuwi? Tek gonjo iras. Oh alah Mas. Di booking Mas Gamai. Iki lho Mas. Wes. Selamat tinggal keris kenangan. Ya Allah, Mas Gama iki ya. Ya jenengan niku kok saya sangat toh Mas. Matur nuwun Mas Gama. Wis bantu dulur-dulur, tak dongake jenengan lancar rezekine juga. Tak dongake sehat walafiat, dimudahkan urusannya nggih. Amin. Mbah Haji, Pak Haji. Jenengan aduh. Niki nek
anu walah, aku ngomong angel, Mas. Wis iki ngelek kowe langsung ngelek kowe. Otakku konstelasi otakku langsung rusak. Konstelasi ini. Ya terus engko aku ngene iki dibagi ora aku kuwi iso engko. cerita ya Hidupmu ora. keris pertamaku ki dituku Mas Gama. Kebu kantong. Aku iso ku cerita sisuk ki keris pertamaku ki wis pindah tangan dituku Mas Gama ngono kuwi. Wah, ya Allah. Lah iya ngono. Sono cerita ya nggur ngono. Lah iki wis mandek ceritane berarti Adi. Ya, saiki kowe budal. Budal. Ora bedebah ngene iki jenenge. Urung entuk gift iki mau lek golek gift. Angele urung entuk. Kuwi wong ngono kuwi rusuh kuwi carane ngono kuwi. Lah iki kene hose honore piye honore hose? Jenengan ki makome ora golek honor. Makome jenengan ki golek koin. Lah sufi honoristik yang kudu butuh nang butuh honor lho ya iki pendile guling. Nek sufi ya butuh honoristik. Alhamdulillah. Iki ki nyen sewu nek Mas Gama tasih mirsani nggih. Tidak ada kode yang melekat sama sekali karena belum ada satu orang pun dari tim kula itu yang berani menyentuh ini. Saya nyeneni bakal wong loro aku Mas PB. Pimbian sama sekali tidak ada kode. Pimbian bareng jenengan ngerti ra? Iya. Bareng nganu baline jenengan. Kowe iki le tuku kan taran aku kok. Iki piye ngono kae. Iya. Nah, ya makane honore host ki penting kae mau. Iki kudu dibahas disekjani dulur-dulur. Ora iso terus kuwi mau honore ora gitu. Lho, Mas Gama matur nuwun ya kula Mas sing matur. Pokoke kula nyuwun titip niki sagete kula mengke cerita keris pertamaku dingge jenengan sing ngrawati ngoten. Nggih. Mboten gelo mengke jenengan ngati presiden. Matur nuwun Mas Gama. Niki urusane kula kekalih Palu Gada kalian. Kalih jenengan niku wis urusane mung matur nuwun. Lah nggih. Lah wong tak tulisi lho Mas. Aku ki nulisi nomor telepon iki tak simpen teko sak yaene iki judule ini Kulak Keris Pertama. Jenenge Pak Sopo ngono lali aku ngentekan. Lah pertama tenan kan aku sih. Kenangan pertama dan penanda pertama. Kula simpen Mas kagem jenengan. Pun. Wis tak ganti aku ra wani duduh kene. Nah. Terus ngetok kapan iki sing dine? Sik karo tangan ngen sik. Mas kolektor Tosanaji jan ngoten kok. Lho, nek secara rasa gegeden ora mung kowe lah karo dulur-dulur awake dhewe kene kabeh iki nek karo Mas Gama iki tak berdaya. Iki ra cacah iki ra wis do nyusuli rono to, Kang? Heeh, wis to nyusuli rono to, kaya sapa jenenge? Sang Owner karo sapa? Tantra ra wis rono to? Urung to? Urung. Jane nek ngenteni jarine kan lagi nggawe galeri dienggo pusaka to, Mas. Mun nek wis dadi engko dhewe engko rono ya. Siap nah, aku siap. Rono engko dhewe meneng-menengane rono nggawa pusaka Mas aku titip nyimpen ning kene ngono kuwi templeke celek ngono ning ben catatan dadi catatan ning galeri aja. Nah iya. Nek jane aku ki mikir ngene ya, iki kan suatu saat butuh untuk dolan ning dulur-dulur kuwi. Diparani. Iya, sapa ae didolani jane gelem nek waktu. Karo ngang suka. Penting enek wektu lho. Waktu iki mau penting. Lah iya. Kamu sik to, kamu wis anu to. Honore piye kae mau? Honore host kae mau. Iki sing anu host malah piye? Honore host ki engko tak dongake lahul fatihah ngono kuwi. Mboten mampir tenggen kula, mampir no. Mampir. Arahe jelas lho. Ning timur iki tetep kanca-kanca timur tak dolani kabeh, Mas. Timur ke barat ngono to. Dadi ngetan Bali Ngulon. Pinuju tindak Kudus mang mampir Mas. Wah, untuk dulurne ning Kudus. Mas. Kudus. Mas Kudus.
Kula iki ning Kudus ki riyen Mas, ayo. bola Bali. Ayo. Sak dhewe cerita anu. Zaman ning Kudus sak dhewe nggawa wesi dinggo lewat alas wedi nek dirampok wong kae, numpak pit apa Scorpio apa kae, kelingan ora? Ya. Tahu no. Ya, terus bandeng jeglok sekoke ambyar jenengan surut kae. Wah, entuk lawuh. Yo kelingan ora? Aku ki ning Kudus kenangan saka ngrubukan apa kuwi baute motor Grand waktu kae petil. Tak pancal nganggo sikil tak dawane dalan saka ngrubukan tekan Kudus. Iya. Iya. Kenangan. Gara-gara sekoke ambyar ucul kuwi ta. Iya. Kuduse ngendi to kae? Ngendi to kae Kuduse adik? Aku lali, wis lali jan. Sering Mas kita ning Kudus. Itu tahun-tahun 2008, 2007, 2009 lah kira-kira itu. Tahun-tahun itu. Lontong balap menunggu lho, jenengan pun tahu ngraoske lontong balap. Surabayanan. Kepiye iki? Paiyuh, wingi aku pas dolan ke anakku nginep ning Surabaya kae. Dino-dino aku luru lontong balap, Mas. Enak aku ora ngapusi. Apa iya? Aku gong tahu nek kuwi, gong tahu. Iki mau jane so iku diagendakan. Iki mau jane penontone oke. Pikire kan tadi kita acara ngobrol santai ngene iki terus dilanjut karo ngundang bintang tamu. Bintang tamu ini penonton diacak. Yaitu kan agenda kita untuk bulan Ramadan ini ya pikir saya di bulan Ramadan ini kita bincang santai bar kuwi hasil live-nya kita download, kita upload ke media sebelah. Lalu gantian tiap malam itu kan gantian kita menghadirkan sopo gantian antri untuk berbicara pengalaman secara pribadi tentang keris. Ya kan sebagai iki to Mas. Dhewe telung dino kira live bareng terus to Mas. Jagungan sing renek jluntrungane tapi kan ning kono terekam ya. Nek saiki ki rasane atiku ki malah ngene. Aku ki saiki enek sing nonton ora enek sing nonton ki malah saiki ora dadi tujuan ya Mas. Makane live aku jenengan wae. Mergo ki pengenku ki terdokumentasi, awake dhewe dadi eling terus iso dienggo crita awake dhewe mben. Ngono ae. Gitu. Kowe kira alasan wong wegah download terus wegah ngupload ning media sebelah. Aku ki ngerti wong kok dengki karo licike ngene iki kepiye. Lho, ya sing entuk rezeki aku ya kudu manut ro aku. Lah iki piye to iki? Lah iya, kalau wingi enten pameran ten Museum Purbakala mboten tindak mriku. Mboten Mas, niki kula niku kan wong cupu ora tau metu nek bulan-bulan wonten mboten nate. Sing setunggal niku kula kali Mas Beben niku wedinan Mas. Ajeng sowan teng pundi-pundi niku asli niku wedi. Sing nomor loro niku ora duwe wektu. Ora duwe wektu. Nah, niki ora duwe wektu. Sing ketelu keset. Lho, eneke wis guru elek kabeh. Niku guru eneke wanine nggih namung onlinean ngoten iki. Wis loap-laop. Ternyata begini. Mengingat kayak mau tentang masa kan enek ning ajaran agama itu diajarkan tentang kode dan kodar juga ya. Kode itu kan takdir yang sudah terjadi dan takdir yang belum terjadi. Sesuai dengan postingan saya di caption tadi bahwa ada dua hal yang di dunia ini yang tidak bisa kita rubah, yaitu masa lalu dan masa depan. Ya, masa lalu dan masa depan. Bagaimana kita akan merubah apa yang akan kita rubah, terus bagaimana kita berada. Ternyata kan di dalam masa lalu dan masa depan, dalam 1 detik saja itu sudah menjadi masa lalu. Apa yang kita rubah, apa yang kita jalani jika masa lalu dan masa depan itu berkelindan, termasuk dalam rezeki. Lah hose aku, gitu. Sing jagungan ket mau ngomong ya aku. Lah sing payu kok kowe. Iya. Lah wong saleh. Ternyata iki mau kan berlaku rumus iki mau sing iki mau. Iya. Bahwa urip ora iso diperintah. Ngene, Mas. Kepiye? Ngene nek aku iso jelas ki rumusan kuwi. Rumusane? 4 hal iki ra wis selesai to ning menungso iki. Piye? Nah, ya
Lahir. Lahir. Jodoh. Jodoh. Rezeki. Rezeki. Kematian. Kematian. Kan wis selesai. Wis ditulis to nang Lauhul Mahfuz kae. Ya. Secara prinsip jika memang ini sudah ditakdirkan, sudah diberikan, sudah tercatat rapi, berarti kan kita sudah punya semuanya dan ini wujud kepastian. Jadi ya kadang gini, memanai bahwa rezeki harus kita cari itu sok-sok aku kepunjulan dadi menungso kok sok yes iso golek rezeki, Mas. Sepakat. Nyata-nyatanya bahwa rezeki itu tadi sudah digariskan dan dituliskan bahwa setiap orang yang lahir ki mesti nggawa rezeki. Ya terus ngapa begitu ini juga. Nah, ini cara menerima rezeki. Oh ngono. Carane nampa rezeki kan ya syariate ya ngelef. Terus nek sing ning sawah ya ning sawah, sing dadi guru ya mulang, sing dadi pelatih ya nglatih, sing dadi DPR ya ning gedung kono, sing dadi ning kantor ya dadi kantoran. Itu kan syariat-syariat cara kita menerima rezeki, bukan mencari rezeki. Lah wong rezeki sudah digaris. Nek basa Arabe kan ning Lauhul Mahfuz. Kira-kira ora ngono to, Mas? Kira-kira ngono kuwi. Kaya iki contone jenengan Jose, aku nunut. Terus jenengan sing pasang etalase, jenengan sing cerita dan lain sebagainya, aku sing entuk rezeki. Lah iki kan ya wis berarti kan ya wis ditulis ning Lauhul Mahfuz kuwi mau. Ngono lho. Secara prinsip kan bakule aku to. Secara prinsip kan bakule aku. Ki bisa lagi kepiye to iki? Gus. Iki kepiye Gus? Ora iso diperintah. Ora iso diperintah. Aku ora iso diperintah. Iki piye Gus? Pamit riyen sampun radi ngantuk mugi berkah sedanipun. Amin matur nuwun Mas. Matur nuwun siap. Terus nuwun. Nanti tak fullback Mas. Mas Wun. Heeh. Tak fullback. Tapi saya sepakat. Piye jenenge Pradoyo sapa? Lah, ngono ta. Ya nek saya itu wis manut lah. Intinya neng ngono kuwi. Karena doa terbaik itu kan isinya hanya alhamdulillah. Jadi itu mana? Saya sepakat dengan pendapatmu tadi bahwa sekarang ini kita tidak usah berpikir tentang penonton. Jadi tugas kita itu kan dalam waktu ini dalam tiga mungkin tinggal tidak sampai 3 bulan, 30 hari dalam puasa Ramadan ini kesempatan kita dalam ini untuk jagungan nginiki. Ya, mungkin barangkali karena itu tadi kan KB wis selesai dan sudah ditulis. Gitu. Kita jagungan tok nginiki wae. Perkara sing wis ditulis karo sing wis selesai, ya biarkan. Siapa tahu biarkan menjadi segala sesuatunya. Nanti ora apa-apa, nanti tak dokumentasikan, nanti tak download to habis ini. Tak dulu tak postingin di sebelah. Siapa tahu kelak di kemudian hari jejak digital itu kan masih ada yang bisa disinauni oleh anak-anak kita nanti. Ya, yang penting anakku karo anake jenengan sik wae niate nggo kuwi. Perkara anak-anake koncone Adi ora bonus. Tujuannya kan gua anak-anakku ben yo seneng keris. Oh, bapak mungkin duwe apa kuwi media sosial iki, duwe iki ya kan. Gadung sih mungkin ora ketinggalan Mas yo ngene. Oh lah iya. Iki apa jenenge? Media sosiale bapakmu ki komplit. Kowe iki nek komplit. Nek pengen silahkan bos ngene. Bisanan nggih. Wong wedok kabeh, Mas. Ora, karepe karo anake Mas Antoseno. Oh, alah. Lah kaya wis ditulis Mas. Wis ditulis kabeh. Agar sing penting ditampa mawon. Nek jatahe nggih pun kenek. Anak kula 3 wedok kabeh, anake Mas PB 3 wedok kabeh. Lho, nek wong wedok niku kan secara teknis ya, secara teknis tingkat perjodohan itu kan wong wedok ki yo ngenteni. Dadi ngenteni wong lanang sing duwe mental, sing seneng, sing tresno ki mara kan kira-kira ngono. Ora enek kok wong wedok to gathang-gathang golek duduk-duduk lawang iki ora enek. Ya.
Terus tokno meneh no, sepil meneh no kerise. Oh iya, aku lali sik golek ini. Yoga kula nggih jalur kok. Wah, pas no Mas. Pas no Mas. Mantap Mas. Tak ngetok iki. Wah, apa iki? Kok dibungkus barang iki? Iya no. Kademen wae. Nek gandeng sing nonton sithik iki keris-keris sing dadi klangenan, barang-barang klangenan ki ditokke kabeh, ngono lho. Oh iya, masuk. Mahuk. Mbah Dipo. Mbah Dipo wis 10. Nah, jos Mas Dipo. Ngono kuwi lho. Mbah Gondrong iki piye ra hadir-hadir. Gria Jawi, endi? Give. Aku ki urung entuk give iki aku golek give ora kepayon nih. Ragif ya rasa omongan ngono ae ra. Yo kula nggih jaler kok wis pokok men nderek piye sing sesuai karo catetan Lauhul Mahfud mau lho Mas. Nek dicatet ra iso ora endi. Ora iso diuyak ya ora iso mumpung sing ora iso diuyak ora iso dihindari. Bahkan iki ra iso kok diusahake ngono ya ra iso. Awake dhewe iki apa to karo ngusahake hal-hal sing di luar kendali kita iki apa sok yes men. Lah wong ngendalikan barang sing ditokke ora iso kok. Kadang-kadang kebrojolan. Lah iya. Iki besanan kula derek Kang Palu Gada lah monggo to lah wis. Los rawel. Nah, iki dibuka ra Mas. Lah manut sing duwe wong sithik buka. Sing duwe kan kuwi wekmu nek ngono aku. Ya buka ya apa-apa ya. Pai. Jenenge mumpung sing nonton iki sithik, dadine iki ya di tokke wae klang-klangenan. Sik. Tongkat komando. Iya. Tongkat sing nganggo komando. Aku ki yo bingung. Nah, aku ki bingung saya. Ngopo kok aku mbiyen iki dadak tuku tongkat komando. Sedangkan aku ngomando anak-anak gue ngeyel-ngeyel ngiram piye. Makane terus nek enek sing luwih butuh, nek enek sing sik to. Ini ngono ya, tak cekel terus. Iya no. Nek ngandhek ngomando anakmu karo nyekel ngene no. Hoi. Ras, ngono. Ngono ya. Ya, alah bisa tak coba nih cara ayat. Iki apik lho jerone. Ora mung sebatas prejengan isine ning jerone barang ya canggih lho. Anune sik to rongkone iki lho Adik. Mening-mening kaya ngono. Wah, rongkone sik to. Kayune kayu trembalo. Wah, HP-mu elek men. Fotone, videone. Heeh. Terus enek ukiran-ukiran terus enek ukiran-ukirane. Oh. Saka landeane ya jos. Ning kuningan dudu perak. Nah, iki. Niki nek secara dapur ketoke iki sabit abon. Oh iya Mas Santosino, sabit abon ya ngene iki ya. Iki pamore tunggak semi. Apa? Barangkali enek sing ngersake luwih butuh tangguhe Mataram, jarine Mataram. Kuwi. Salah kene mbok menawa nek sing kersa. Nggih. Mas Santosino spesialis tombak. Oh iya. Ya pada akhirnya kita masing-masing kan punya kayak mau tuh jalur waktu sendiri-sendiri sehingga sebagian orang kan punya keahlian atau kemampuan atau kesenangan tentang suatu hal, terus satu lagi suka satu hal atau keahlian satu hal yang memang tidak untuk dibanding-bandingkan dan untuk tidak disamakan. Jadi memang kita itu berbeda, semuanya punya kelebihan dan punya kekurangan. Idealnya secara bijaksana mungkin kurangan dan kelebihan itu dibiarkan bukan untuk ditutupi, melainkan dibiarkan supaya
dilengkapi oleh sedulur kita, teman kita, anak kita, keluarga kita. Mungkin saja kan begitu. Jadi saya punya kekurangan, keluarga punya kekurangan, anak punya kekurangan. Itu kan ditutup oleh dulur-dulur kita. Demikian juga orang lain. Itulah kan simbol-simbol sebuah hubungan, mungkin kan seperti itu. Mungkin ada yang ahli tentang tangguh. Boleh. Guru SD, guru SMP wi lho. Sak mapel iki gurune Dede wi. Ya iya. Gurune iki Dede wi. Dadi niki apa jenenge? Angel setiap menungso iki rak keterbatasan itu rak melekat to, Mas. Heeh. Ngono kok arep ngerti sak kabehane. Nek jarine Chandra Malik ki rak ngene iki to. Sebanyak-banyaknya yang kita tahu, mesti banyak yang tidak kita tahu. Sebanyak-banyaknya yang kita punya, mesti banyak yang tidak punya. Kan kira-kira ngono kuwi. Betul. Nggur ngeling kene aja kemelitak ngono. Nah, keris di dalam keris itu kan banyak metafora-metafora semacam itu yang tujuannya memang mendalam sekali. Makanya kalau memiliki ageman berupa keris itu tujuannya pengiling-iling secara pribadi untuk kita. Kalau tak nyimak mawon dapur tombak juga nggak kalah uniknya dengan keris. Sepakat, mantap. Kalau tak nyewak mawon kali belajar. Sinau ki sak nggon-nggon, Mas. Kita iki ora enek sing superior karo inferior ki reneng. Pokoknya bareng. Secara pengetahuan bareng, secara makom yo padha, cara derajat pangkat ki yo padha. Dadi niki sayut jagongan ngono wae. Nah, jagongan ngopi bareng. Nek belajar niku nggih sinau bareng-bareng. Belajar bareng. Niki nggih menggali terutama kepada koleksi-koleksi itu kan kita menggali untuk diri kita sehingga kita mengurai satu persatu, nyepil satu persatu. Oh, iki aku duwe keris iki. Keris Pamor Wengkon, atau keris Pamor Tejo Kinurung. Oh, keris iki dengan sik dipenggalih nggawa dhewe sambil dirawat. Saya pikir kan begitu. Kebetulan zaman sekarang kan teknologi atau media itu kan memfasilitasi untuk mengenalkan kita budaya itu kepada masyarakat secara luas sehingga hidup-hidup kita belajar menggali itu tadi terus disiarkan. Ya kan begitu. Syukur-syukur nek sing ngalih rawat. Lah kuwi alhamdulillah. Lah wong nek menyimpulkan sesuatu atau memaknai sesuatu, ndadekke ageman, itu kan ya tidak melulu persoalan pusaka toh, Mas. Nah. Cek aku keselak ujud. Wow, ujud iki kepira keselak kok ujud iki lah ya saking lemu nyedot iki, Mas. Masalah seruban, Mas Diwul selamat bergabung. Jangan lupa dibantu tap layarnya ya. Kalau ada saldo, jangan lupa di give nih Gose. Ya lagi ngemis give iki. Engko nek wis entuk give terus tak idolke tak nggo nge-give nek ning live wong-wong kuwi genti. Biasane ngono kuwi. Kayak mau nyandi kayak mau malah lunga. Jangan lupa tap layar. Matur nuwun alas ruban Mas Seno. Tap layarnya nggih. Matur nuwun. Ngombe banyu putih. Ya. Niko selamat bergabung. Wes, ayo. Ayo, paneh iki. Wah, akeh dulur sing pinarak. Aku mau lho, keselak udut semboro iki medeni nek isape ora pas. Selep ngono kuwi. Langsung nang bun-bunan ya keluwe. Jare arepe arisan meneh mau iki. Dan dia mau ora nek 100 kok. Nek 100 arisan. Anggere nek 100 wani tok. Kowe ngundang kanca-kancamu kon nonton ta, Bud? Film 200 arisan kopiok. Bud, iki wong lawas. Sing ngerti akunku saurunge mbiyen urusan keris. Awakmu mbiyen kulino borong ning perwatuan.
Saiki iki tajimu tok noneh borong pusaka, Bu. Aja mung watu. Coba tuku pusaka Buktikan. pesen titip sik ngono kae. Nah, ngono kuwi. Hadiahe Telo. nggur siji. Wis putus asa dhisik penontone. Nah, ngene iki, kita iki yo kudu ngajari penonton iki ra entuk putus asa. Sing putus asa itu cukup hostnya saja. Nek penonton iki kudu duwe masa depan yang cerah, semangat sing koyo kebu kantong mau, ngono kuwi. Rega pusaka karo batu kok dipadakne. Lho, ya padha. Berarti kan secara tidak langsung aku ki ndongake awakmu ben rezekimu lumintu, turah-turah kaya wis putah, terus iso mborong. Nah, aku iso mborong ngene Pak PB, ngono kuwi. Diamini aja tok bedak-bedake. Dongake ngono kuwi, aku iso mborong, ngono ta. Loh, nek penonton itu memang apa misalkan wis putus asa, memang asa itu harus diputus supaya tumbuh asa baru. Asa lama Ah, itu harus diwalik dicabut. kowe. Memang harus putus asa. Karena dengan jalan putus asa itu muncullah asa-asa baru. Watu petang atus entuk telu wis giring. Lah pusaka petang atus urung entuk. Amin. Iya. Entuk, Lah entuk. garek wadahe to, Bu. Nek Nek masalahan iki. nek masalah nilai kuwi rak luwes bakule. 400 pendak sasi, engko genep 10 sasi lagi tak kirim ya iso. Ya Oh, luwes ae. 400 ping telu ya iso. Besok awan sore. Iso. Ngono kuwi. Nek wis kaya makome awake dhewe karo 11 wong sing delok iki wis ora rembukan nilai ya, Mas. Awake dhewe iki. Lah apa rembukane? Rembukan iki langsung duit, ngono lho. Dadine iku kudu cetha. Lah le duit ki ora nilai kamu. Nek nilai kan 1 teko 10 biasane ngono. Nek duit ki punjul kok kuwi. Iya. Kayak sekolah yo, kayak sekolah yo. Wah, Lah iya nek nilai ku wis blenger ae dhewe biyen. berarti langsung angka wae. Piro semene ngono ya. Butuhe Wah, duit. Nah ya, butuhe wektu ora duit. Oh, kene iki kene iki sufi-sufi honoristik kok padake. Lah ya kuwi. Makane Ning engko honore ngene, Mas. dibagi. Lah ya aku ki gak ngira. Mung buka forum karo jenengan aku ki nggon nunut lho mau ki dhewe anan. Ayo ning igae ngono kuwi. Ya, igae. Terus gabluk renek sing nonton. Oh, Sing nonton pindah pitu. ning TikTok, pindah. Pindah. Lah barang ning TikTok jedet. Lah kok dinei rezeki lho. Gusti Allah, gak ngira aku. Iya, wong tok-tok men ngene kok Gusti Allah ra mentolo apa. Ya memang penuh ketidakterdugaan segala sesuatu datang itu kan tidak bisa disangka-sangka. Nek wis bisa disangka ya ini ora Gusti Allah. Jenenge ora Gusti Allah jenenge. Iya no. Aku Aku setia. setia. Ya, cocok. Matur nuwun, Bu. Butuhe duit, Bud. Ora Ngenteni THR. setia. Mantap. Tak dongake ndang cair. Hah? Lah wong kene iki kere ketemu kesot kok. Wah, dinteni THR. Berarti kere kesot. Mas Tommy, Mas Heri juga bergabung. Berarti ngono ya. Coroko sudah bergabung. Besok dhewe live ki memang diagendakan tiap malam atau siang boleh sebentar saja duit lah minggu ngobati. Ning apike yo bengi aku nek awan cangkeme engko garing e. Ora enek lunyune blas e. Rodok ndelik ning kamar gek sangu kopi. Bentar. Aku nek ra poso cangkeme Gria Jawi elek e. Manjenengan iku pripun ngono kuwi disengeni ae. Dijak mergone.
Lah iya maksudnya iki mau terusane ya ngono jenenge iku pripun kok raja aja ngono Nah kuwi. iya to, dijak makane. Ngono wonge kok ora seneng. Iki wis Sisuk nganggo akunku genti live neh lawap-lawap ngene iki. Neh sapa ngerti ya. Iya Mas. Sing wong iya. pura-pura bisnis ki apa ngerti dadi tenanan bisnisnya. Piye kae sing tombak ora tak sepil kae tombake. Lah mau wis tak sepil kene Sing sapi kae tabok. sebelah lho. Iki to aja nek iki pesenane wong. Wis Wow. pesenane wong. Ya aja dipajang ngono kuwi disimpen. Aku nek pesenane wong wis trimo. Yo, nggo ngiras pantes, nggo ngiras pantes. Oh, jenenge ben visuale apik ngono kuwi. Lah iya. Dong, awake dhewe duwe rencana ngene iki ya nggur sebatas pencitraan. Minimal iki ketika jereng gawean enek lampu sorot ning mburine ngono ya tangga-tangga ngerti. Wuh, jebul nyambut gawe ngono kuwi. Ora ndek pesugihan ngono kuwi. Dadine iki ngindari hal-hal prasangka sing ngono-ngono kuwi lho Mas. Dadine aku iki ya rada kemaki aku karo maratuwaku barang ki seolah-olah ki anake biyen tak pek iki ora gelo ngono. Nah aku ki ya pejuang tenan. Padahal ya nggo apel-apel koyo ngene aku. Ya nek aku jane dodolan ning kan nek masalah prasangka kuwi nek tangga-tangga ki wis tok truluk ing pesugihan iya aku. Pesugihan. Oh, malah diani. Oh, Gen tak kapok, iyani. gen wedi. Aku pesugihan aku nyatek kowe lho, ngono hati-hati aku. Lah tantrae ditumbal kowe iki enek Lah sing ya. butuh tumbal ora iki. Ngono. Ya, Pesenane wong tapi dipamer-pamerne. Iya. Wonge gendang kondo dikirim ngono, Mas. Kon ngrawati ae ya sesuai ya anu no. Minyake kelong. Cocote tangga ora usah digugu, Pakde. Lho pengenku ngono, Mas. Nek aku rung iso ning makom kuwi iki. Terus sing digugu sapa? Aku ki ya. Aku ki gampang gugu wong Urip ki gampang banget. bermasyarakat kok ora digugu piye? Nah iya. Gampangan biasa kok. Bener iki. Ning piye-piye iki tangga ki penting. Lah ndek iki to Mas, lagi seminggu wingi. Piye? Seminggu wingi. Omahku sak deret gang kira enek omah 1, 2, 3, 4. Enek 5 omah. Sing pojok dhewe kuwi iki enek wong tuwa 2, lanang wedok usiane wis 80 tahun, sing kakung, sing setri iki 78 nek ra kurang luwih kuwi. Nah, dhewe iki anake iki 5, Mas. Anake iki 5. Anake 5 iki sing 4 iki wis omah-omah dhewe. Sing 4 wis omah-omah dhewe, garek 1 iki sing ngopeni bapak ibune sing manggon ning kene, ngono kuwi lanang wedok. Dadi lanang wedok sak bojone ngono manggon ning kene ngono lho ngopeni bapak ibune sing wis sepuh kuwi. Lah terus ndelalae kan kerjane dadi satpam. Dadi satpam entuk penugasan ning Jakarta. Dadi ini perusahaane sing ning Jakarta dibutuhke tenaga satpam ning kono. Terus wong iki ketunjuk kudu budal rono jenenge ikatan dinas to. Dheweke akhirnya budal, Mas. Mangkat sing lanang kuwi anake sing kandung kan sing lanang kuwi sing ragil kuwi mangkat. Kan garek bojone karo wong tuane loro. Lah ndelalah bojone kuwi mulih ning ngene wong tuane, Mas. Terus mulih ning ngene wong tuane. Lha ora ngerti persoalane apa ora mudeng lah. Ning mulih. Akhire kan sekitar sebulan mbah iki loro ning omah nggur lanang wedok tok ning omah loro. Wis tuwa padahal. Ngono kuwi. Nah, mulai ning heeh, kok lah wong 80 wis mlaku wis angel. Loro-loronen ngono kuwi. Lah aku wingi dikabari karo tangga ngarepan. Anu mbah anu dhewe Mas ketoke. Ayo ditiliki ngono kuwi. Lah pas rasa-rasan ngono kuwi iki aku sesuke niliki rono karo bojoku. Ya tak gawake daharan apa piye kan wedine nek rong dahar rong kepiye ngono to. Lah pas niliki rono ki sing kakung gerah Mas. Sing kakung gerah, garek sing setri digawake bungkusan karo bojoku senenge ra umum tuh didahar wis. Terus Pak RT dikabari ya nek ternyata enek yai sepuh kalih niku ki dhewe ngono kuwi. Ya terus wingi
Wingi apa jenenge akhirnya gentenan ngenai daharan, ngono kuwi gentenan. Lah, pas balik kok omahe jenengan kae kan jam 2 bengi to kae aku. Ning kene iki jagongan karo cuaca, ngerti-ngerti iki enek swara wong bengak-bengok, Mas. Sing setri Mbah Putri. Mbah Putri iki bengak-bengok. Tulung, tulung, tulung ngono to. Lah kan kene ya kaget to. Wah, aku langsung sarungan kae, klepat melayu mengarep. Mbah Putri iki wis ning ngarepan omahku jebul dodok-dodok pager kuwi. Pripun Mbah Putri ngono wae. Anu Mas tulung ceken Mbah Kakung kae ngopo, Mbah Kakung ngopo. Wah, pikiranku rak tiba apa piye kan ngono to. Langsung tak leboni omahe, tak leboni kamare, ternyata Mbah Kakung wis renek ning ngono kuwi. Wis renek. Dadine, heeh, bablas ora eneng to. Kan aku kan yo ora wani mastekke nek iki renek apa ora, tetep aku telepon Pak Bayan, takon teko goleki bidan, takon ngecek. Sing diomongke Mbah Putri kuwi sing aku ning kono kuwi iki dadi anu, Mas. Dadi weling sakal bahwa ngomongnya ngene iki Mbah Putri. Kowe iki janji arep ngancani aku. Kudune kan bareng. Aku ki dhewe. Saiki tok tinggal kok tegel men kowe. Duwe anak, anake yo do lunga. Ora tau mulih. Walah aku langsung iso kepala Mas aku, Mas. Aku kelingan wong tuwa kuwe, Mas. Gusti Allah aku. Lah tak bekep to Mbah Putrine pun Mbah. Lah arep anu Mbah Putrine gedhuk-gedhukne sirahe ning tembok Mas. Arep melu. Kan tak bekep kae yo ngenteni Pak RT aku ya. Pak RT terus teko kae, teko kae. Terus tak goleki nomere anake, terus tak teleponke anake ning Jakarta tak kabari, Mas. Niki enten kabar niki kula teng griyane jenengan nek bapake jenengan pun mboten enten aku ngono kuwi. Tangisan kae anake. Langsung numpak pesawat Bali rene ngono kuwi. Diajak arane ning kene ya mangkate budal kok kene nglumpuke. Dispil to Pakde tosane ora nggo dipajang kae. Oh iya ya dhewe iki kakean cerewet. Mos tak sepil nek ning ternyata anu. Lah ya ning ternyata nek ngomongke wong tuwa ki bayuh. Kaya dhewe iki rak calone sok bakale ngono ya, Mas. Maksud iki nek saka ukara Jawa nek anak telu wedok kabeh rak gendong mayit. Ayo. Anak telu wedok kabeh. Ketika secara teknis karo kepercayaan ki bahwa anak wedok ki mesti melu sing lanang to, mbah melu gaweane, mbah melu omah-omahe segala macam. Kelakon nek dhewe iki dhewe, Sok. Yo, jan dhewe. Biyen kan dia anak loro, terus muncule anakku sing iki. Selisih kan 17 tahun karo sing barep. Iki kan karena aku mau mikir ke keadaan apa masa tua itu nanti jangan sampai dua anak loro wedok kabeh tiga wong. Lah aku kan dengak-denguk. Nggae anak neh iki nggae anak iki. So pakane tiga wong neh. Ternyata lho kan karena urip kamu ora iso diperintah, ya wis no tiga ya ora apa-apa kabeh wis ketulis to. Lah ya. Kabeh yang ditampa. Iya, garek nopo kan kabeh kamu kan wis cetha lan dadi anune to eneng nggone panggonane. Lah ya ora apa-apa tinggal saiki ade nampa golek laku kebecikan ning tangga, ning ngene dulur-dulur, ngerti termasuk ning ngene TikTok kan ade dulur akeh. Supayane dulur iki gabung mbok menawa sombe nek tinggal anak-anak terus dulurane harus tunggone karo wong TikTok ngono, apa ngerti? Siapa tahu penemuan gitu. Iya. Ceritane Pak Dipalu Gojo marane kudu nangis. Padha Mas. Lah aku ki pas ning ngono kuwi ning lokasi Mas aku. Ngerti Mbah Putri kelangane ngantek kaya ngono. Terus anake adoh kabeh. Aku ki terus dadi bayangke ketika ning posisiku ngono blendah kepiye. Makane kan akeh peristiwa-peristiwa sing ngono kuwi to Mas. Ketika saya ini ngono. Ning atiku ki mulai tak geser karo ning pikiranku. Bahwa iki memang sing paling terpenting ning atiku ning pikiranku ki memang dudu anak. Sing paling terpenting ning ati karo pikiranku ki bojo. Mergo ya sampai kapanpun ki ya sing ngancani. Nek anak ki bakal ya menyongsong masa depannya kan ngono kan. Ade ra iso
dengan keegoisan kita ngungkum anak kowe kudu ngancani aku dan kowe kudune cedhakku dan segala macam. Lah wong duwe takdire dhewe kan ngono. Iya, makanya kan saiki fokusnya to nenggon lingkungan kayak neng RW wingi untuk dawuh ke RW wangi pasang MMT ngalap berkah dari hubungan manusia dengan manusia. Siap dawuh Mbah. Ini Pak Lurah Aja kuwatir Pakde, tak kancani. Iya, wis ngono Sesuk kuwi. nek tuwa, tapi ya pusakane tak waris. Lho, sing jenenge misi ki ra ketang licik ki ya dibutuhkan. Nek kaya Mas Reviansah ini kan termasuk misine kan misi licik iki, ngono kuwi. Ini ya dibutuhkan, gak masalah ngono kuwi iki. Ngono kuwi. Sok tenan lho ya kancanono lho ya, tak tuwake sok ora ngancani. Apa ngerti Revansah kita itu Revansah kok karo dhewe. Oh ngono. Kono sing butuh kanca. Bangane butuh kanca wingko. Kowe di pusaka ora, Mas? Wi ora di pusaka ora nek duwe sok tak kancani ne pengerti terus pusakane tok wariske ning aku ya. Iya, tuwa dhek karo dhewe. Dikira adik ki wong tuwa, adik cek enom. Wah, tapi yo ngono kudu betah tak pisui. Lha aku ki lho disanjung seneng, dipisui seneng, dielek seneng. Lha aku ki nampa seneng terus. Luwih penak nek apa-apa ki ditampa kanthi seneng, bangane kanthi mereng jangkrik. Aku rasa ngancani Pak D, tapi lek kon ngrumati pusakane aku ya gelem nampa. Aja sembrono. Ngrumati iki ternyata luwih angel daripada nampa. Betul. Tenan, wong ngrumat iki ning kono iki tersemat tanggung jawab. Pamit rumiyin. Ora entuk nuwun, salam. Nggih Mas, matur nuwun Mas. Nggih Mas Adi. Suwun sangat. Megantara. Lho wi kok nyepil Mas Megantara. Wis tak sepil. Nek aku pilih nampa bangane ngrumati. Nek ngrumati pusaka kuwi kan berikut dengan penyatuannya dengan diri, terus kemudian lagu-lagunya itu juga berkaitan dengan diri. Saya pikir ngumati pusaka iki ya tidak gampang. Nek mungkin barangkali nek ming 1 2 kita bisa ya. Tapi nek sudah banyak terus kita ngrumati banyak. Kadang-kadang coba dijejerke. Keris itu jumlahnya 10 jejerke dibuka kabeh. Bisa lho mumet. Bisa. Karena muatan jejak rasa yang ada di dalam keris kuwi iki luar biasa. Luar biasa. Aku duwe mbah wedok saka mamak mbiyen Mbah Lanang yo ngrumati pusaka aku pengen iso ngrumati. Lah iya. Yo sithik-sithik sik, siji pakem. Mboko sithik. Mboko sithik. Wis sithik. Langsung ngurmati 100 pusaka. Nek akeh ku ndak kuareten. Heeh. Mah ora kopen kok. Ki adem blate hawane iki. Mah ora kopen. Heeh. Jemene nek bar entuk rezeki ngene iki hawane iki dadi gampang adem. Iki gendang pengen wup wae ta kowe ket mau iki asline. Aku jek pengen misuhi Pak Dipalu Godo ben diwenehi pusakane. Rene ya to. Ndan to, kowe Rene misuhi tak gawani wae pusaka. Wes iki dadi kocapku. Kowe teko nang omahku misuhi jancuk ngono. Kowe tak kei pusaka. Tenan aku ora ngerti. Wujud persaudaraane adewe iki rak dengan pisu-pisuan ngono to. Ya to. Wes Rene yo. Lho. Aku wis gak sang ngenteni penonton 100 anggar kowe teko kene tak nehi. Lho kurang piye aku. Renek sing nuruni Mbah Kakung ki sak keluarga besar. Ya tetep eneng Mas sing jenenge ngene. Nah, iki enek tema meneh sing dibahas Mas Filbut kuwi Mas. Tentang peran pengganti. Bahwa jangan pernah khawatir jika matahari itu masih terbit dari timur masuk ke barat. Ngono kuwi. Diri setiap orang itu pasti ada orang-orang yang akan menggantikannya dan semuanya akan baik-baik saja. Wis dadi sanate kok guruku. Wis ngono kuwi. Ini jangan pernah
Jangan pernah berpikir bahwa kita nanti ketika tidak ada itu, waduh lah, terus nanti keluargaku piye, terus karyaku piye, terus sing tak garap piye dan lain sebagainya. Semuanya akan terganti. Lah wong menungso ki rak yo nggur ngene. Ketika meninggal, nama saja wis ora disebut kok. Iya, almarhum ngono kuwi. Nek jenasahe, jenate ngono kuwi. Bahwa nama kuwi wis angel disebut. Kecuali orang-orang sing memang sing memang duwe tinggalan. Sing tinggalan kuwi tidak habis termakan oleh apapun meskipun waktu dan lain sebagainya. Sebuah karya ya iso, sebuah laku sikap ya iso, sebuah segala hal. Tenan to tak parani rono kira jalan kaki kolaman rono pirang jam. Rasa jalan kaki numpak lewat tol gen cepet kesuwen aku ngenteni nek jalan kaki. Kula duwe salah sijine yen kula buka kok kula mumet wonten napa nggih. Nah, kuwi. Iya. Iki dijelaske Mas Kris wi Mas. Masalah aku duwe pengalaman yang sama. Iya. Mas Kris, ya seperti tadi saya sampaikan bahwa merumat pusaka itu kan tidak mudah sebetulnya. Kita memiliki pusaka satu mungkin biasa, punya dua biasa. Coba seluruh pusaka itu dikeluarkan, tak mumet. Itu terjadi kenapa? Karena di dalam pusaka itu, menurut saya, yang saya yakini itu begini, dalam pembuatan pusaka itu kan ada jejak doa dan rasa yang tertinggal di dalamnya. Jejak doa dan rasa yang tertinggal di dalam itu, kemudian ketika diserahkan kepada pemilik pertamanya dengan penuh peristiwa, kejadian dan sebagainya, dia juga menyimpan rasa dari pemilik pertama, sehingga rasa pemilik sang empu dan pemilik pertama ini tertinggal di dalam sebuah pusaka. Kemudian diwariskan lagi kepada generasi berikutnya. Di situ muatan rasa itu juga tertinggal lagi karena peristiwa yang dialami pemiliknya tentu saja. Terus mengalir terus terkumpul sebuah rasa-rasa yang luar biasa, apalagi kalau dia pernah tertimbun atau tenggelam atau tertanam di alam ya, dia memuat sebuah rasa semesta di dalamnya. Sedangkan kita melihatnya hanya sekedar fisik saja, di dalamnya tidak terlihat secara rasa itu tadi. Kalau kita merasai keris itu begitu, maka yang timbul kadang-kadang koyok seolah-olah itu konflik atau batin kita benturan atau mungkin belum terbuka rasa itu dan belum terjadi penyatuan bonding itu tadi. Sehingga pusing adanya. Jadi nek secara prinsip kerjanya itu memang ya kayak hukum fisika toh, bahwa energi itu kan kekal ya Mas Kris. Energi itu kekal. Hukum energi itu dia tidak bisa hilang, tidak bisa dimusnahkan, tidak bisa dihancurkan. Tetapi energi itu kan terkonversi ya. Secara hukum begitu. Nah, sedangkan pusaka-pusaka yang panjenengan miliki barangkali itu kan seperti yang tadi disampaikan karo Mas PB bahwa banyak sekali jejak-jejak peristiwa, baik itu dari seseorang, baik itu dari alam, dari semesta dan lain sebagainya. Energi itu kan terkumpul dan melekat. Ora sandadak kita ngomong ke pusaka, rumah kosong saja itu pun juga ada energinya jika kita cermati atau kita yakini sebagai energi. Sehingga energi-energi itu barangkali ada yang cocok dengan energi dari kita, ada yang belum sinkron daripada rasa kita, sehingga dibutuhkan untuk kepekaan dan rasa yang sama. Kayak misal contohnya begini. Kayak nyonyaku toh Mas. Nyonyaku, bojoku, itu zaman biyen omahku pas belum ada dulur-dulur sing manggon ning kene. Yang di rumah itu hanya saya, istri dan kedua anak saya. Ada beberapa keris yang tak deleke ning jagrak. Biyen iki ning kerdus, biyen iki ning kerdus. Terus aku tugas ning luar kota.
mangkat sing di omongke bojoku sing dilaporke bojoku ki gak nekokke wis madang urung, wis lagi ngopo segala macam. Sing ditanyakan bojoku ki mesti ngene. Yah, kerise gemblodak ya ning dhuwur kae. Yah, aku wedi engko keris iki wis aman urung dan segala macam. Nah, padahal ketika aku neng omah iki aku rung pernah mengalami kejadian-kejadian itu. Semuanya baik-baik saja. Nek aku mikirku bahwa oh, iki karena istriku baru pertama atau baru awal-awal memaknai sebilah pusaka itu dengan segala asumsinya sehingga terjadi sebuah koyok benturan atau tabrakan daripada energi yang menjadi bawaan dari pusaka itu. Sehingga muncul asumsi seolah-olah gerak, seolah-olah geludakan, seolah-olah ABC dan lain sebagainya. Itu kan melekat sekali kepada siapapun. Terus akhirnya sampai sekarang ngomongku nggur siji karo bojoku. Nek awakmu pengen keris ora tang glodak, tak ajari ngerawat. Ayo minyaki keris. Nyo, carane minyaki ngene iki. Ketika minyaki, ora enek salahe tok ujubi karo donga. Terus dirawat. Dengan cara begitu engko awakmu iso bersinergi. Sampai sekarang alhamdulillah aman Soleman. Ya, masalah itu kan karena setiap orang punya jalan waktunya masing-masing, maka persepsi itu yang timbul itu kan berbeda-beda dan beragam, sehingga efek yang timbul juga tidak sama antara satu orang pengalamannya dengan yang lain itu berbeda kepada keris. Pasti beda. Makanya kan sekilas inspirasi kemarin saya pikir tentu kita butuh untuk sharing-sharing pengalaman dengan penonton tadi live begini duduk terus kita buat jadwal siapa yang mau naik menceritakan pengalaman itu misalkan biar gayeng ya toh pikir saya kan ngono kuwi. Sapa sing mlaku-mlaku klambireng Mas Palu Gadah? Kayak jenenge Mas Joni. Mas Joni itu orang terbaru yang melu neng omahku. Itu belum lama kayak Mas Joni. Secara prejengan dia legam, wedi, muangane okeh. Turne ora pamilih. Ora pamilih. Dadine mana hadap sayur dingat nget. Aku kondo kuwi sayure Mojopahit tangguhe piye? Alah nek kula sementing wareg ngono kuwi ya disikat entek padahal ya sayur-sayur Mojopahit ngono ya. Suweneng aku Mas delok kayak ngene. Iki kayak dia ngobrol terlalu serius, mulane kan wong dora. Saiki mungkin leren sik ben jenenge apa ben sesuk ya nek bahasan meneh. Ora entek bengi iki. Tapi pengetahuannya Adirak terbatas to. Nek entek bengi iki sesuk ora iso. Itu maca Google sih saurunge ngomong. Iya no. Aku nyimak mawon ket mau. Matur nuwun. Wong iki persoalan iki nyimak ora iki gak apa-apa Mas. Sing penting iki secara niat ki diujubke untuk dokumentari kita. Nek bahwa aku Mas BB iki kakangku sing dudu enek tunggal saka trah mbah karo wong tuwa tapi aku iso duluran ki ngungkul-ngungkuli kakangku kandung. Iki tak terjemahke ning nggon pikirnya kan bulan Ramadan ini kita fokus untuk cara nek bisa pokoke kaya contoh kaya si Agus Nur kayak menjalani wirid visual dengan cara dia melukis setiap hari. Tapi pikir saya kita juga menjalani sebuah wirid dalam hal ini kita bercerita tentang aku dan kamu itu tadi. Kalau ada nanti penonton yang lain wiridnya dhewe ya. Aku dan kamu dan dia menjadi kita. Nah, yo wes nanti kalau bisa ya begitu, kalau tidak bisa ya begitu wirid kita cuma ngobrol gini. Lah kok malah niati ben bengi live ya, dhewe ya. Ya, lah kok malah Palu Gadah kepayen to kemudian. Kentenan ngono ya. Nah, iki nek ora di kayak yono ringko. Lah ya, lha niate iki nggur nyimpen memori kok malah untuk rezeki ya alhamdulillah to Mas.
Ya wis Sesuk ngono wae. patremku teko ben iso ngrawat sing tenanan, juos. Ngono kuwi lho, wong lanang. Ngapunten Pak DPP Kang Palugadas, kula mandhap. Kondur, siap. Nggih. Ono wis sik ae. Ya wis, ngono wae tak ucapkan kepada dulur-dulur karena saya yang menjadi host. Matur nuwun. Matur nuwun, tak dongake dulur-dulur kabeh.